Suarane empuk ayo ndut. Sapa yang ngelokne suarane empuk kaya ndut ke sapa? Kemri Pak Patrick ya. Mas aku. Mau kocok saiki musuh. Oh ngeten. Lah sing mau rayu ki calon mantune kok ya. Oh niki ta? Iki termasuk CP iki. Ganti penyanyi, Pak. CP ngerti CP? CP ki apa? Calone Patrick iki. Iya le. Heeh. Lah kok nek kos-kosanku sing mbok gawe duit iki. Sing digawa kuwi Mas Wisnu karo Jandu. Tapi itu ning Solo mapak adik. Ya bener, mapak Terus adik. ning kos sapa? Karo sapa? Karo aku karo Jandu karo Mas Wisnu. Ora nek wong wedoke. Ora. Wadane. Kayak ya enek wong wedok sing rambutnya keriting, ya ta? Wonge lemu. Dadi dhuwure menggur 50 cm. Dadi bobote 75 kilo. 80 sakniki 80. Oh, 80. Kayak garwane Mas Garing. Iya, mlakune wis kene iki. Ora cetha Iki ya. ta calone Patrick. Iya, lah kayak CS. Kayak CS. CS ki calone Calone sapa-sapa. Sing gelem. Muga-muga sok ndang oleh, Jo. jodoh. Jodoh kok joglo. Jodoh. Ya. Nyilih saya trik. Ana gur kulit ora ono motor ya bosok. Nyilih ya nggo pake ngono lho. Ben ora kulo sing wong mekrok kae wae. Kok ngono? Ora usah diajari to, Pak. Kira-kira ora percaya ngajak bareng liya. Iso Pak aku niku. Sak kaya ngene iso lho Pak Rudi. Iso aku, Pak. Wih, iki rumahku iki ngilikke kono kok ya rumah. Rasa direkke aku perailing kok piye to, Pak? Lah nek kok semaput kok piye kok ya? Semaput kok ora sing ngadeg lho, Pak. Lah tuh nyekel tangan Lijan kaya Lita dicakep ngangge catem lho. Tangane Lita ki putih bareng sampean kok kileng-kileng gitu lho. Tak minyak ya, Pak. Kok rasa diajari. Nyelengke. Oh, megang ngombe kok ya dimik to, Nduk, lho kaya. Wes Jano neng jero gulumu ki isine apa? Wong ngombe kok kok gulumu ki kalau menjinge ki lapis-lapis ngono kok piye? Wong wedok niku mboten anu kala menjinge. Lho, Kalau montok. kalau mongso. Ngene kalau jengking ya. Wis jano ae. Kowe kae ben ngombe sing ngelak ben ngombe to kaya penyen jatahe Wong niki. sik kok Pak kula ya ora patek anu ngono dhuwur dijoki ngesor brojol ngono. Mboten pun ngangge pempes kok ya. Iya Mas Suwarno siap. Pempes anake Bantu KTP nggih. Pamer tato Jawa. Endi? Kerokan. Saku kuwi jenenge masuk main. Ora kuwi sinden wanuman kok mering. Pepujane ngati. Mas Rudi Garing. Kaya Kowe. ngene wong nandang. Lah iki ora nyebut ki tuwa-tuwa Nyapa mangku. nyapa? Kok gereng-gerengi nyapa? Anu berat badanmu kira Dik. 50. Waduh. Nyapa? Trik, tolong ya Trik nyilih ya Trik. Tenan Trik. Aja pada seduran mergo iki lho Trik. Bahasane Patrick ora apa-apa paling sesuk klambine disuwek. Suarane kok ngono ta? Waduh, cedak speaker kok Pak. Balik Pak. Ora cetha. Lah nek mic cedak speaker kok Ngono anu to feedback to. Lah ya feedback nih lho Pak. Feedback. Lah ya feedback. Anggo feedback lha nek sing sitok feedback berarti ya modal kok ya. Iya, kena virus back nih lho Pak. Nggih. Kaya Kaya ngene wong nandang asmara. wong lanang iki mbok sing adil ana loro kok sing dirayu sitok ki lho. Cemburu lho kok Mbak Mega. Kowe nganti megang. ya. Cemburu. Mutung mulih. Mutong mulai cukur gundul. Ya enggak dong. Kan ngenteni sing
Wong mutung bebas kok ya tenan. Begitu Kang Oh. Nyoteng. Lah iki ora digawe iki piye ta iki? Lu jarene kan genteng. Lah ya wong loro kudu adil. Kudu adil. Lah iki kula bar mriki terus mriki. Ngono. Senin Selasa Rebo, Ning kene. ana Kamis Jumat Setu. Lah Minggu minggu nih. Suntik. Terus suntik. Oh tak kira urut. Lah nyapa kok suntik? Faktor usia. Mriki ya, Pak. Mriki. Iya. Oh, pomong awakku dewe. Iki Mega karo Lita dirayu Mas Gareng bareng sendur karo sapa? Karo Widodo. Awake dhewe nek dirayu yo mangan sing akeh, mangan sing akeh. Wis kono karo nyelep-nyelep sik nudo. Ya dipalarke ya. Nggih. Do dewa tung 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 sang. Duh dewa. Jawa. Risik wong ayo. Ayo Mega. Tadi nyontek di bakong tau? Oh, nduk. Buat batang. Gua buat tangan. Tanpa batang. tanpa perahu. Tanpa perahu. Sasat sarap den colot. Nyidam Minta ini. sari Lek nulis ngene to. Lek nulis ngene to. Wow. Iki mung ketok nek sampeyan ki gareng sing ngadehi. Bawa ape ura-ura penak nembang iso. Coba ki mak Nyidam Sari to bawane? Ditembangke sing enek hubungane karo Nyidam Sari. Sang Dewi katon nglam-lami. Katingan tindak wae ra paksa. Kuwi rondo kempling ya. Yo, saka Dewi katon lam-lami. Bener Pak. Katingaren tindak. kuwi rondo kempling. Kan loro ki perawan kabeh kok reken Rondo kempling sing ndas mundi Mbak Ayu ndas mundi. ndak pundi. Tindak mundi nek kanggo ndas tekan gone Pak. Oh panjenengan kulino srawung tanpa ndas. Ya saka Mega. Sang ya. Nggih, Mbak Priya ya matur suwun. Ini kan suku karo leh munjuk nek kala wae. Atur makasih kanca-kanca panitia. Pak Edi pun Pando, Pak Gabi Isa, juga Mas Tuko Prasetyo, Pak Bintang Timnas. Kaya kembange wong turu. Yo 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 yo. Awak.
waras waras. Gamelan kok naik kaya ngene iki. Ono Mas Gareng Prawono. Ono Lidan, ono Mijan. Terus tarik. Sarsak Abdoling Ariko. Suci, suci. Magadi. Oh iya. Oh iya. Terima kasih. Tembangnya Lestari nganggo dibawani karo Mas Gareng. Nyatane ya kepenak. Iki tondo kalau untuk kekompakan kuwi penting Mas Gareng. Leres, Pak. Kebersamaan itu indah. Kompak. Kebersamaan itu bagus. Kebersamaan indah, kebersamaan bagus. Heeh. Kebersamaan menunjukkan sesuatu kekuatan. Bisa dilihat ini. Nah, ora beda kaya dalu mriko Stiker iki itu nek ya. masyarakat ora sayo, Pak Kasun ora sayo. Loh, ora mungkin terjadi kegiatan seperti malam hari ini. Leres. Ini tidak luput dari Kekompakan. Terus sekali lagi terima kasih buat warga masyarakat Sumber Agung. Tepuk tangan, tepuk tangan. Tepuk tangan Sumber Agung. Luar biasa ya. Hebat. Kok muni hebat? Hebat ngono apa? Hebat niku. Hebat Malah kayak jeglongan dhewe. Mas aku hebat menika badhe kula jumenengaken sinden hebat saking wewengkon kiwa tengen mriki. Pun tepang mau dereng. Wonten to, Pak? Lho, kene iki enek sinden sing jenenge kaya wong lanang. Jenenge lanang. Aku mambengi ning Banyuwangi wayangan ngene Pak Widodo. Nggih, wau dalu. Heeh. Lah, iki mau enek sinden iki asmane ya Mbak Widodo. Kaya wong lanang to asmane. Piantune halus kaya putri Mojopahit. Kaya putri Mojopahit. Mulane sampean ku kudu sing sopan. Kali Mbak Widodo. Kene wong ayu Roro Widodo.
mboten menyan ki tanjake kok terus ngoten Lho, pripun? dereng balik to niki, Pak. Lho, ya wis gom ya kudune balik ndegek. Oh, alah, Degekno reng, degekno. Kowe ora tanggap sasmi to. Degekno. Sekoke kentekan oli, Pak. Mesakne degekno. Oh, dikompo. Kebablasan iki piye to? Gembos. Kayak angin. Heeh. Nanti golek pentile terus digembos. Coba gembasen. Ayo, pentile nanti leh ndelekke. Kok golek pane angel. Ketok. Wong golek pentile ngene ra kok kene ketok lho. Sebelah pundi, Pak? Sebelah pundi? Ya pokoke nang ngono kuwi. Kene lho, cedek kene. Nah, ngono lho. Terus maju. Nah, ya ning ngono kuwi. Ning ngono. Men temu to, men temu. Ditingkas. Maju. Deangrek kowe iki kata-kata kono gini ditanggap ini kaya-kaya mek adol glegek. Goleki jangkrik, golek anu apa? Golek leng jangkrik ya kan jangkrik apa? Pentil. Aku dirawani Pak Kasun ngoyo-ngoyo mek glegeken. Ya ora kena kok durung pas kok. Bisa ngepasne ora. Masa aku sing arep turun tangan dhewe. Kok ora Ya ora sungkan. to, Reng. Kok ora pekewo ya Allah. Melek to melek. Setiap tombol kula goleki, Pak. Sapa ngerti ki kok pas nggon tombol sing Ngono, Ora gawe kuning. arahno wae arahno. Arahe yo kuno tapi ora gawe kuning. Iya iki mudhun apa munggah tanganku? Yo mundur. Terus. Terus. Ngiwa panengen. Terus mundur. Terus ditingkas. Yakin ki, Pak? Mundur sithik. Iki yakin Pak Kasun. Kuwi maju. Ini mundur sithik. Rodok mundur titik. Titik. Mundur nek. Rodok cedekno sithik. Titik wae lho. Se. Apa? Aku ngerti arah hidupe. Apa? Mesti akar di kayak nggak lubang buaya ya. Rumah kamu sing nyemplung nang ngono boyo tok kok ki. Ngawur. Ora. Arep degek karepmu ora karepmu teko mulih ngene ya karepmu wis. Lha iki jenenge kowe ora solider karo kanca. Solider kula malah kena pasal ngeten Berarti iki. ora tanggung jawab Ora ngono tanggung kuwi. jawab. Wong degekne wong kok enggak. Sing degekne mu sapa? Kula. Nah iya. Lah iya sing kudune balekne sapa? Sing ngompo mau sop. Aku. Lah iya. Lah nyang apa wae genjes kok kon genjes kancane? Lah kok wis kancane Terus ngomong. pentile kon bahaya ya, Pak. Ayo kudune. Ora apa-apa. Kowe kurang tanggap kudune ora ngangge tangan ben ora kena pasal. Iya, ora kena pasal. Golek genjer sing dawa diugwok ngono langsung Cagak iku lho tabuhe. Ora sak genter, Pak. Semene iki ora sak genter kedawan. Lah apa? Selentik ngono wis bar. Kok iso ngarani semene iki sepiro? Anu Coba. maksude aduh iya nggih. Wah salah muni iki. Guyon, Pak, guyon, Pak. Lho guyon iki. Maksude niku Iki halus lho. Piantune ibaratnya cara wayang lanang lho Puntadewa. Piantune iki halus. halus siji. Iya. Ini lek nganti moklok nih leh ngamuk gilani. Gila nih, ndasmu iso ilang. Lho, iya ora trimo iki. Ora trimo ndasmu sing dhuwur, ndasmu liyane iso mletik teko plafon ngono. Tenan. Lah nyat nggo dolanan cecak, Mbak, ndas ngoten sine plafon. Lah aku wis wong halus Iki anggitmu widodok lek nesu sok ngebong tali barang kok. Lek nesu karo bojone. Napa kenging to pacar? Njung sumur barang. Wah iya. Kenging to kali dibom. Garing ben wedi. Oh, garing ben wedi. Ngedap-edapi. Wong ayu, Iya kacang Mas. Kakang Mas, Ngerti to? Iki mau muni piye? kacang Mas. Kuwi kleru kok mok terokne iki piye to kowe iki? Barang kleru kok mok terokne iki lho jangkep banget niru ki sing apik-apik sing bener-bener. Kula ki bener ke Pak Rudi. Lah bener ya apa? Niki wong ngendikane iki kacang Mas. Lha ya kuwi kleru kok mok rene neh iki piye to? Bulan baleni. Malah mau bulan baleni kowe iki. Kang Mas. Nah, iki lho sing bener. Lah nggih Kakang Mas yang bener. Nah, ngono. Lah nggih, mau ki muline kacang Mas. Iki kleru. Kleru. Kok kan mau baleni to? Anu nun sewu Pak Kasun ngono iki gregeken terus mbok digoleki lokas to. Oke, di seri gen puser iki lho kesane modot use. Ora cayu, pokoke sepurane nek ana keladu diaturku marang sliramu. Gandeng piye harus to, Pak? Iya. Halus. Praing nata rembese madu. Kuwi jenenge Andono Warih. Jenengan dono warih, Halus ki bangsane. lembut, Hati-hati ngomong. inji.
anu derek tepang gladiwano asma sinten wong asu Kula kan. inji wong asu ayu lho kalah pak Kok yo lek apa kok kleru kupingku rong sudalungan kowe muni piye mula mun asu lah iki lho asu sing dudu piye nek ayu niku levelipun niki wong ayu niki sak dhuwure to Pak sak ndure wong ayu dadi azu oh widodo azu sak dhuwure ayu niki lho Pak asu ki rumah saku kewan lho Reng. azu wong ngangge Azu zu nek wi azu dadi levelmu ki sak dhuwure ngono lho Bang Ayu ngono. nggih laras dalam anu asma sinten Kula widodo kan Mas. widodo dalu menika widodo kepanggih Winarno Oh, ngoten berarti jodoh nggih. Monggo mun wonten dene Mbah Gampeng mawon. napa niku Nggih ndamel anak. kowe Mbak Gapeng loro to Mbak Gampeng niku nggih napa mulane kulino kulak pawarta adol pangrungu saurunge wayangan ning Bragung ngene iki kudune kowe 100 dina saurunge wis keliling nang kene kowe apa to Mbak Gampeng ki ngono yuk nek jenenge wong ora ngerti iki wajibe dicaosi pirsa to Pak diparingi ngerti to Pak ya kowe iki tau dicaosi aja nek aku pet iki nyaosi sampeyan sampe nesu kok caos kok dikene rai lho nesu Mbah Gampeng ki apa Jenengan kan gadah kos-kosan kok. Sami mawon dene Mbah Gampeng ing ngoten niku. Cuma mriku Wisma Kabokongan Kang Mas. Wisma Kabokongan Nggih. oh kos-kosane Mbah Gampeng niku tulisane Wisma Kabokongan Mboten wi tulisane wonten mlebet niku enten Wisma. Nggih to? terus Enten Kabokonganipun dadi dilumane beda ning murep dadi bokong. aku kok tertarik to kali iki apa kabokongan ki apa Wisma Kabokongan niku perumahan ngoten lho Kang. niku mboten enten Niku wisma sadeyane pun benten. niku mboten enten wisma sing pengembangan rada kakiutan mboten enten Mboten enten. lan bokong to kiut ngene mboten enten Kok niku ngentut. oh ngoten oh bokong ki nggone ngentut nanti Nggih. cedake ngentut to kuwi iki piye to kuwi ngomongne apa ta awake dhewe iki bokong Pak urung rampung kok Wisma Kabokongan nah jelasno ning kene Mas Gareng ben paham Nggih. menawi mriku wonten Wisma Kabokongan mangke kos-kosan kula jeng kula damel nami Wisma Kalakangan Wisma Kalakangan tenan lho aku rono terus tulisane ora mek enek kowe berarti kowe ngapusi kancane lho kowe wong ngapusi iki pun kula damel akhire wong ngapusi iki dosa lho nek jenengan rawuh kula ora kuat tulisane Lho malah laris lho Mas ngoten niku. Mas aku laris piye kok Kan ya berbeda. Sik tok, genahke kuwi nggo napa ngono lho. Penasaran aku penasaran. Nek kira-kira apik engko tak mampir. Yo kok tak keterni to Lek. Engko diterne Tak terni yo. besok nek bar wayangan Perwayangan iku diterne tak terni rono. nek kowe ora nggo duit ninggal KTP ngene Ninggal KTP masalah gak apa-apa. Ki transaksi apa to, Pak? aku yo ora mudeng lho widodo ki mbok apa aku Jenengan yo jalan perso. Lho, aku ki wong utun Tegese derek perso to kabokan niku. dereng Lah iso bareng-bareng ngoten lho, Pak. iki jenenge termasuk pengaruh buruk kowe iki lho Lho mboten napa-napa jeneng wong megawe ki kowe iki jajal wong wedok gandrung karo wong lanang jajal lah kok gandeng kok pantes iki Apa coba. Iya, Pak. Iya, Pak. Satu ya. Coba. Pripun, Pak? Pripun? Piye? kuali. Nah. Lah kowe manten kok kaya ngono ki ora ngono yo. Aduh. Nah. Ting ting lung ting ting. Lah menika tokolo wau. Aku ning konang pinangan sing kekalih. Ing putri Katon Sulistya ing warna ingkang kakung sampun ngkring-ngkring. Ing langkah kaponyoto temanten kakung dene temanten putri aso kabucal mapan wonten ing joglangan. Temanten kakung Katon mengi. Temanten kakung Kaponyoto dipun rabi kaliyan temanten putri mergo menika temanten kakung piantun ingkang sugih bondo donya nanging ing setruk.
Makan-makan rapat. Wong ora iso menikmati hidup. Lho dhek mek mulai bojomu ngono. Suke bondo suke donya setruk ki ora iso ngrasake enake hidup. Lah mlakumu ki ora kan kaya wong setro. Iki kan ngimbangi bojo to, Pak. Lah bojone nyang apa? Lah bojone nun sewu nggih, pangapunten radi mriki, Mbak. Niki lah mung sementen to, Pak. Lho ngenyek kowe. Masuk. Ah, iki Mbak. Rumangsa dhuwur kowe. Rumangsa gagah perwira. Rumangsa gagah perwira. Rumah Aku saku. lho iki gagah perkosa, Pak. Rumangsa kula kowe karo terop sik dhuwur terop kok rumangsa dhuwur. Terop sik dhuwur meneh karo pesawat. Ha pesawatnya sik dhuwur langit kaya rumangsaku. Langit sik dhuwur Gusti Allah. Iya. Sukte ngeten lho Pak Rudi. Ingkang kula tresnani ingkang dahat kula tak dimi. Sing mok tresnane iki aku apa widodo? Pak Rudi. Padha lanange. Iki matur kalih Pak Rudi. Padha lanange kok tresno ki lho. Lho tresno ki lah ya ora kudu padha wedok lanang wedok, Pak. Lho tresno ki cinta, ngono lho. Lho cinta ki mbane kaya dene kakang lan adik keluarga. Terus jadi manten. Kok saya ndak rampoke urusan iki. Lho ya ora masalah to, urusan ya urusan to mantanku. Cintai tidak harus seperti Apa? Balenono. Tresno. Tresno. Kuwi ora kudu lanang karo wedok. Lah terus Lanang karo lanang entuk, Pak. Kaya dene bapak karo anak lanang. bapak karo anak lanang. Iya. Kuwi tresno. Mantu lanang karo maratuwa lanang. Kuwi tresno. Tresno. Ora kudu rabi. Ora kudu rabi. Oh, ngono to. Dadi Iya. kowe termasuk maratuwaku. Masa aku Sartono. Wah. Ora cetha. Lah cilik. Ya dudu lho. Maksudnya tresno antarane kakung kalian putri. Nah, ngoten. Lah aku lagi pinangka tresnane karo Heeh. Gembilinan iki sapa mau? Widodo. Widodo gembili. Gembili ki pahit to ya. Niki kula ngimbangi. Timbangi piye? Nek ngeten lah ora imbang. Kula ngeten kersane imbang. Jajal mlaku. Oh, ngeten Pak. Lah niki penonton niki kaya wong setruk mboten. Berarti motoku ora salah. Lek kowe kaya wong Ya kaya setruk. ngono kok. Nek aku yo sing biasa Mas yo Mlaku bojomu biasa. sampe niki yo biasa wae. Kena penyakit kencing manis. Ya saya nih mlaku sana nih. Biasa. Biasa. Dereng langkung Pak Rudi. Monggo. Tadi tindak pundi? Dua kucing. Ora cetha. Ora cetha. Wah kucing yang gerak upamu malah. Deksake bae ya. Coba. Aku pengen sampean wong loro ki ora mengkurane ning tembang sing enek fragmene ya. Napa Pak sakene? Iki joget apik lho iki. Iki to. Jadi lumut. Sampeyan tahu fragmene fragmen nagal lho. Wong omah-omahe kita omah-omahe wong kasar kabeh. Golek sing lanang nesu sing wedok banting cendilo. Terus Banting cendela. golek sing wedok nesu sing lanang adok lumah. Ngono kuwi pokoke ngono kuwi. Monggo. Lho kok terus mengke tilem teng pundi? Ayo ki monggo wong loro. Kos-kosan Mbak Gampeng. Dene Mbah Gampeng. Mbak Gampeng wis makabu. Kongan. Aku kondo ciumara iki nggih pitutur lho ya. Nggih pitutur ora jeneng awake dhewe mengarahkan ke miras lan sampean balen mboten. Pitutur. Nek iso leh minjem ki marenono. Marenono. Lerenono. Karena mergo kuwi larangane agama lan larangane pamaring. Nah, iki jenenge resik-resik ati. Aja kuwi ya bakal ngrusake awak. Heeh. Apal gini ku? Lho. Nanggi bawa, nanggi bawa. Lah. Bawa nih. Bawa nih rong tau loh. Pon. Sing piye? Kejurangan Sing pripun, Pak? Iki bawa wis ngono ki bawa. Yo. Aja cekatimu. Celuk madhep kok. Karo bojone kok celuk Lah jarene mau kon fragmen keluarga Anggal. Oh ngono to. Yo etok-etok iki aku nesu ngono lho, Ren. Nah, ngono. Nanti aku yo ngadep rono terus minggu rene ngepot. Nah, kuwi jenenge penekanan makna. Oh, ngoten. Wis tak cukup kelalakonku. Pancen bener kandamu. Nanti bojomu Aku kelangan bojo, Pak. Cerat, ning kene. Lah ngono ae. Sampeyan aku yo ngalih kok. Bojomu asline jenenge sapa to? Mau celuk saiki celuk. Kok dulu cerut kowe arepe. Keras cerut. Jenenge keluarga Anggal iki lanene to, Pak. Oh iya iya. Kalau jenengan karo
ibu lah mesine, papi, mami, ayah, Sing jenenge ki alus aku karo iki. Lho lah nggih. Omong-omongan aku ngangge tembang ngono karo iki. Apa to, Pak? Aduh ya ibu jane ingsun. Ngono dhek yang mrisenggak apung Mas lambemu. Abang abung. Ngomong ngersake duit ya, Kang Mas Rudi nyuwun arta. Ngono ya, Pak? Aku ya nyo iki PNKP. Hi, turodok keluarga bahagia ngono. Aku ki los apa-apa tak peni wong wedok. Lah iki pinter golek duit kok. Terus saya itu, Pak. Lah, Maksudnya duwe sampean pekerjaan bisnis. duit ki tak delikne ning kopiah dhek ya ditemen goleki. Tak delikke ning jero HP dhek ya ro. Iki pinter golek duit kuwi Nanti jenenge. kene kaos kaki biasanya. Dicrik Pengen ora ketoke duit dimut. payo. Ya. Dodo muda. Pancene bener kandamu merko mendem rusak awakku. Monggo cakra. Blok cakra budaya, Bu. Jawaban Ora iki jawab engko wae. Oh jawabane engko. Jawabane engko ae timbang kok malah Ora langsung Iya, karena ora dia langsung. punya wawasan sing dingin jawab kowe supaya kowe engko sadar sesadar-sadarnya. insaf seinsaf-insafnya. Oke, deng deng tak tak. Oke, Rata kakak sampai satu barang ora tahan penting aku nuturi bayo yai ditone bae yen mandeng lak
oman sing lanang kulino mendem. Dadi mlakno insaf kaya sampean. Wis boten mendem. Iya, dadi didongake mari. Lah bojomu pegel yen arep mati. Ha iki lho. Kanca-kanca pamiti lho. Ngono. Pegel aku mendem terus kok. Lah mulakno. Aku gak anakmu. Saiki wis ora mendem. Lah terus salin medok. Kuwi padha ae kowe nemen kaya. Uga saiki wis ora medok. Lah terus Sapa nggone mbah kono mau lho. Ajake penasaran niki. Mboten kok kondur kok kene semenjak keliling-keliling. Terus anjang sana. Anjang sana. Mboten apa-apa nggih. Sowan sedulur. Dadi sing mriko niku nggih klebu sedulur apa nggih? Awake dhewe iki sapa to sing ora dianggap Nah, kabeh sedulur. Tapi kula tak kepengin Mbak Widodo menika nembang sing iki kan kondang jogetane apik. Nggih, nggih. Nembang apik. Saya apik. Engko anu ganti tembangke anu ya sapa jenenge? Iki lho. Iya, dia. Dia. Nah, Mbak Widodo pengen joget karo Mas Gareng. Ngoten. Cara Jawa Barat, cara Sunda, sampean sing ngibing, Nggih. Mbak Anu sing ngeronggeng lah Oh intine. ngoten. Nggih. Apa nggih ngeronggeng niku lho, Bang, ngeronggeng. Ngrong niku nggih. Kowe lek omongan karo aku mrene ngono kok slengeke kowe. Haji Luncat nggih, Pak. Nggih, monggo. Oke, digaweke intro cantrik. Sing nembang dia karo jumeneng mawon, jumeneng. Ning sisih kene ben ora keterak soalé wong loro iki kok polane sing sitok kaya set, sing sitok kaya uler keket. Wah, jan masang bareng dia iki kaya bekecot nek. Halus kok iki. Ya digaweke intro cantrik ya, Mas. Mas Gareng. Monggo Pak. Jogetnya cara Jawa Baratan bisa ya? Insyaallah tak usahake Pak. Usahake. Wah, contohnya jajal, tanjake Jawa Barat ki piye? Tanjake. Jawa Barat ngeten iki Pak. Sikil kuwi pencak kuwi kok ya. Bedakno to pencak kali joget ki. Jawa Barat lah ya tanjake dhewe-dhewe to Pak. Jawa Barat e garek bagian ngendi? Bagian ngendi? Pamane. Sumedange ngeten iki. Oh ngono kuwi. Nah, ngoten niku. Kuwi jenenge jurus sapa jenenge? Juruse tolak utang. Kuwi tolak utang. Nggih. Terus jurus sapa nek? Banten beda melih. Banten. Banten pun ngeten iki. Kuwi jenenge apa? Ngoten iki Kareng kanca. saking Wonogiri. Dhewe Pak. Jawa Barat to niku. Pokoke Jawa Barat kan lho Pak. Ya wis, Nah, ngono. Aja angel-angel. Kowe iki digiyake. Yo, intro, cantrik. Apa ini?
Lho lah iki olahane luar biasa. Lho iki jenenge energi. Energi totalitas dalam bekerja. Iya, nek jaipong ya jaipong tenan. Saya pun tenan olahane Pak cuwilik lincah iku mau dadi bojoku rantang-meteng. Lah yang apa? Angel. Soalnya ora iso ngimbangi ta Rek. Ora cetok kowe kudune ngimbangi. Lah nyang apa kowe kono jogete seser kok kowe mek menggeh-menggeh. Aku enggak energike kaya ngene. Lah kok kowe terus nek kon nyawang karo menggeh-menggeh karo gedek-gedek iki lho. Iki arep tak pas-paske Pak Emo iki. Iya ning kudune kowe ya melu energi. Lho saya terus rezeki wong aku ngulon kene ngetan lho Pak angel ketemune Pak. Ayo nek kula dadi bojone niki ora bakal meteng. Ya carane to. Angel Pak. Ya carane no. Talenan aku. Oleh lapange. Ditaleni. Taleni sikile. Sikile lho talenono. Talenan. Dek joget. Sikile ditaleni iso. Iso. Masa iso. Iso coba. Kajeng loncat. Kan mau jalan. Apa? Level koplak mau. Napa tembange? Sembarang kon kembang. Sing pokoke sing rame dan. Oh sing rame, plak anu ngebom kali. Sing rame jajal Pak, gaeno intro. Kok taleni to? Tak ora mau tak tareni, tak cekeli. Anu kan ya kena lho, kayak rame kan. Apa jenenge? Gitar semilir kan ya kena. Yo jajal. Jajal. Apa? Anu, yasinan. Tambal ban. Sing apa to Pak? Ya sing Hari manis. Oh kuwi. Kurang manis sarai. Iso Wis ya wis. Kocak ono sing ngene. Mikir sing kuno. Hari manis. Kurang manis sarai. Mau apa nih? Kan mau ndi? Buat batak. Aku tak timbul iki. Kowe ceblok lho. Mas, iki apa jenenge? Kowe tak dirungup lho dek ngene. Tungkakku ning pas opo iki tungkakku. Iki tungkakku iki. Lah tungkak kok diduaro tungkak iki to kuwi. Ren. Ya Allah. Nggih matur nuwun Pak Iva. Ya ora iso beker to iki temen. Iki opo iki? Jangan coba cepet. Aku di aku. Ya wis ngono wae. Lah ngono. Iki lah kepenak-penake kok. Kedemenan kowe rumah aku ora cetha kaya. Tur. Ora ngono iki. Tamano. Beras joget beras iki lho. Wis kono dikoning pasar. Nah, ngono. Iki jogete apik. Apa? Nggih. Uso iki. Ngono ngelokne aku cilik. Nah, cilik oleh Cilik kok masane aku ombo padahal. berbobot dan berisi. Yo nalarin lho. Nalare. Jadi pengalamanku tuh lebih banyak karena banyak anak gitu loh. Paham apa ora? Putrane pira to, Mbak? Alhamdulillah gansal Pak. Oh, iya lah. Semene iso ngetokne ndasmu aku rumasane. Kowe pengen ro nesuku. Ngene iki lek nesu. Nah, aku lho. Ndasmu pengen tak tokne apa piye? Mlebu umum kok kan metu lho. Lebono sing lagi tak tok. Kowe pikiranmu ngeres lho ning rumah aku. Ya kok ngetokke ndas kula lah kula itu bareng jombo to, Pak. Heeh. Kudune ya dilebokke sik. Lagi ditokne. Kula nuwun assalamualaikum lah kayak metu langsung Pak. Ini cara wong medaya. Kuwi bejaya to rek. Oke Mbak Widodo, terima kasih. Lenggah rumiyin. Wah, kuwi jogetane apik lumayan. Wis kok golek bojo sing ngene iki lho, Rek. Ah, sing iso mlebokke ndas niku to, Pak. Mboten jogete ngono Oh, kuwi. jogete. Ning pawon arep masak nun joget, arep mbah-mbah joget. Ngono enek tamu joget. Cetek geni ora urip-urip ya jogete ngene lah kaya mabuk ngono, Pak. Iya, Pak ya. Tapi mereka kriak-kriak wadon candhak jajal iki Mbok Caca Putri Sartono. Ini. Trotak.
Bajing Loncah. Nggih, Bajing Ana Loncah. meneh Mister Mendem. Mister Mendem. Saka Mbak Widodo karo panjenengan. Sik Pak e. Dipun jajal iki nduk, mumpung awake dhewe sowan mapan Sumber Agung, pripun mapan Silorejo menika ngatur tembangan kira-kira sing antarane musik karo anu digabung napa? Manut Kolaborasi. Lho, kolaborasi lho ya. Kolaborasi. Lagi kolaborasi. Nah, ngono. Ngomong kolaborasi. Kuwi salah aku diucap kok Pak salah. Balik. Kok ngoten lho Pak Rudi. Wong bandi lori. Tembangin apa untuk bersih dusun menika. Nah, manut panjenengan sing kekinian ki mawon ora apa-apa. Kayak sing macet der. Oh, tambal bal. Der. Tambal Tambal pecah kaya awan mau der. Ning caca sinden iku kulino tak latih. Ah, titik-titik tak getaki akhire mau nek ban meledos ora kaget blas. Mek kudu jubul. Tembangin apa manut panjenengan? Nggih, monggo. tambal bal. Oh, wonten pamundutan. Apa? Lah niku Ndi wong iki ayang-ayang. Napa duit karo anak lanang? Monggo. Ini Ninu. Oh, mandap kok. Oh, madam. Ya karo Mas Gareng kayak ngono, Mas Gareng. kira-kira turane iki dodo gelem ora? Ngene, yo gawekno Nuwun Mbak musik Desi. Oh. tak nembang dhewe. Waduh. Aku ngene kan kaya yuyu kangkang nang iki lho bablas. Jajal musika Dewi ya, Gus. Pujan kaya mustika tenan kowe. Iki tuladhane Pak Rudi ki arep ngaton-ngatonke kulawarga sing bagya mulya sejahtera. Lho iya contone kados Pak Kasun dalu menika, Pak Agung Masakan Bragung ngaten menika. Karepe tinulak dening para warga. Nah, ngono. Ngeten iki. Ora beda nek sampean kesibukane gawe kos-kosan. Ya. Aku yo melu gawe Gawe apa? gawe tembang. Oh, tak kira. Tembang, jajal. Mustika Dewi, Jiro Ludos. Ning aku karo ning kene. Lho, aja lugu. Ning kene. Ini kabel kok. Lugu ora apa-apa. Coba nonton teganan mustika Dewi tunjuk warga masyarakat Sumber Agung. Silorejo Mas Gareng. Oke, baru di. Kita coba jalan dulu. Terima kasih Mas Sigar. Aku makul. Wetan sumber
bahsaku. Saur iki anggitmu judule apa Mas iki? Iki mau judulnya anu Pak. Napa Pak? Mustika Dewi. Mustika Tuban. Mustika apa Dek? Mustika Dewi. Pak. Dewi. Kangen kok Pak Rudi Mbak tadi. Nggih, panjenengan sengaja tak tepunge karo dulur-dulur mbok menawa dadi panglipuring penggalih. Menika kula sengaja tak tembangke dhewe ning sesuk genti kanca-kanca karo Mas Masyaallah. Wiro Suwanten. Menika Intan Budi Legawa tasik lelenggan timbangane keturun. Lima, Cimo, Genis. Bangun kuwi cah-cah iki nek ngene iki nggih tamba ngantuk lek bengok los ngono kuwi. Ini jane kuwi ora kok mergo saka semangate mergo banyak masalah. Jadi termasuk bengok niku Banyak masalah sinten lho. Masaku. Nek kene bengok itu mergo banyak. Tidak ada yang mempunyai masalah Bu. Mboten nggih, mboten nggih masalah nggih. Alhamdulillah. dereke Pak Rudi ki ayem tentrem. Lho kudu semangat nomor 1. Menika presiden sing paling manis. Manis dhewe. Indonesia. Manis dhewe Pak. Heeh, nek Sa Indonesia lho. Sa Indonesia. Rumah saku dhewe. Ini rumah sana dhewe, rumah sana. Tembang. Dalu menika gawekno untuk dulur-dulur mriki nggih. Najan to iki pagelaran wayang kulit dengan zaman wis membaur karo situasi. Jadi musik sudah masuk dunia wayang sudah dari beberapa tahun yang lalu. Tetap ditanjake sak iso-isone sikilmu nyamo to kok gua iki nyamo beto. Oh iya, anten. Kita kena virusnya widodo niki. Oh, sikilmu mau wene sapa mau gua ngalor ngidul ngetan kula. Enggak enak sing arep karo sikilku. Mangsaku kaya tembange manut panjenengan ana apa kae cinta merah Jambu. Gila. Apa judulnya apa kok kilo-kilo? Iya, betul. Lho lah iya. Cinta lahir batin tapi duka nggih. Merah jambu lahir batin ya oleh. Iya, merah jambu. Terus pria punya selera. Apa kuwi? Pria